Ya, bismillahirrahmanirrahim, kula terangaken dalam sejarah Islam niku sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok nopo? Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan ya, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan, bahkan dalam proses nopo? Dakwah ya, dalam proses nopo? Dakwah. Sak gento-gentone wong Quraisy itu gedeng mbek Nabi. Setiap saat ingin bunuh nopo? Nabi. Tapi karena punya gengsi marga, umpama Muhammad itu matilah, sing mateni mereka, orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe ya, anak ditabok, ditabok bapake dhewe, tabok wong liya tetep bapake ra trimo. Padahal nek nang omah nggo tabok-tabokan dhewe, paham nggih? Bojo nggih ngoten. Nak wong liya darane elek iku kaya dekne sing keblondro, padahal ning omah dekne dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti kan asal-usule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah, terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Lah, musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang rasul. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun, nggak pernah diterima. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya, karena Nabi lama teng Mekah pinten? 13 tahun. 13 tahun, di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj ya, tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini rumah tenan ini. Ben sampean ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini, ben sampean ngerti ya, bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rumah tenan. Ini memang ilmu sensitif, tapi kudu baru rumah. Orang-orang Aus dan Khazraj. Ini rumah. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, pokoknya agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran, ya, secercah nopo? Kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi, karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib, ini rumah tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang, termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili, dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah, sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min thoriqi apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran istilah wa mi wara Ishaq napa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS, sing lahirno Ariel Sharon CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki dadi bangsa napa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani. Bumi Yahudi di Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak dia anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini gini. Jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan sinten tahun 6664 niku, sebetulnya sudah dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi, Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah, mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki, negara napa? Israel. Lah, wong Palestina itu sakjane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah, itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika, itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tambah Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Ya, sajane nak liyane Yerusalem PPN rapopo, misalnya jalur Gaza masih masalah itu napa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam, Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku nggih wae mbah. Lah, wong Islam mbek wong Yahudi muk misanan. Paham muk napa? Misanan. Mulane wong ku gedeng misanan ku tuwa. Ngger wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah. Anak Nabi itu satu darah. Wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail nisbatuhu wa muntan. Sayyid Adnan niku min dzurriyyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namine Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah, paham ya? Mana artis-artis jenis Sarah, Sarah itu anut mbah dhisik sing napa Yahudi. Nah, jadi Sarah yo ora Yahudi, wong Sarah nu bunyai ini, bunyai Ibrahim. Ya bunyai tulus. Sing saiki bojone Karmen karo dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Lah, pas Nabi Yakub iku ngelahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tidak hidup di Palestina, dia melanglang buana, takdire didol mbek dulur-dulure dadi ning Mesir, dadi raja napa? Anak turun Nabi Yusuf do ning Mesir. Lah, mulai dhisik Nabi Yusuf di masalah mbek wong wedok, kok tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu, sempat kesengsem. Lane Mesir ku negara Islam, lah tarik perute agak mbah-mbahe dhisik. Wong sing Nabi lah iku wis rada. Iku yo ana sejarahe, dadi kabeh lane ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, yo ana walaqad hammat bihi wa hamma napa? Biha. Ya cuma nabi ora sida selingkuh ngono, tapi yo tahu wa hamma napa? Biha. Nabi Yusuf dia turunan dhateng putih Mesir karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro poligami, ning tingkar ke poligami ku ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, songko wong terhormat. Duwe saingan mok mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah Hajar. Bojo nak ora pati nasab luwih punduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedhik. Wong wani. Mulane wong lanang nak wis sugih seneng pembantu mergo nurut. Nak isih kere seneng wong sugih numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dosen, nak melarat seneng. Lah nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham ya? Lha iku mun sunnatullah. Lha iku ora usah protes. Seneng yen mbah-mbah wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham ya? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim wong soleh lha napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus, Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan pakai wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu nunjuknya bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah, konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika, agak jadi sejarah. Pindah ke teng Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning tinggal nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok perilakune masuk akal, ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai iki wali. Wong sekawan marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nak sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang yang umat itu kok, ya sing melarat malah dijaluki dhuwit, sing sugih boten. Kowe wis melarat, terang ora iso nyumbang masjid, nyumbang langgar. Dadi kita jaluk dhuwit ben tau ngamal. Nah, iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok mbok warai. Paham ya? Wali-wali ku luwih seneng dijaluk muridé sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nek dadi wali, wong donya wis kere. Dadi nek melarat jaman medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan entuk donyane. Kowe wis melarat ra entuk napa? Lho tenan, sampean tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu, mantu tenan, mboten mantu. Lha iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Lha iku Nabi ana sahabat sing untang-untung ning masjid. Mulai dhisik anggere sing betah ning masjid ya wong kere. Sahabat sugih wis mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing ning masjid wong kere-kere. Lah Nabi dalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing ning masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora ana wong sugih kuat iktikaf. Oh, ya, Pak. Oh, iki ilmu kuno, paham. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sopo ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere kayak kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Dek ke de opo? Ya ora cukup karo kere de opo. Ora, waduh payah. Aku tau wis nyanggupi tamune Nabi, wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu nggo nyuguhi tamu, ya kere engkek. Artinya Nabi itu seni, andai kan Nabi itu rasional, ngongkon kabar. Jong paran Utsman jalono dhuwit nggo hormat. Ora ya sing kere iki sing di. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu seni, boten ngeten. Mulai meriang akhirnya. Ndak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae, tidurno wae. Sekarang anaknya diturunno, cah cilik isih kena tiga kali diturunno kena. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang to lampune dipateni. Bareng tamune dihormat, lampu dipateni ya glontangan bareng, sawangane ya ono sing ngancani. Bareng glontangan bareng sana ngancani tamune suara, karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta dhisik ra ono marung. Paham nggih? Nah, saiki bertamu marung sik. Paham nggih? Marung sik lagi bertamu riyen jenenge tamu mesti napa? Kelaparan. Badhe dijamu makan pas esuk-esuk jamaah subuh. Kanjeng Nabi pancen nabi. Jarene Kanjeng Nabi, pangeran lho ambek kowe iku guyu saking senenge ambek kowe. Lah sebuti ya Rasulullah, pangeran guyu mergo aksiem lho, cek wong kok pintere ngono. Dadi nggo makani tamu siji rapote iku nurokno anake, nomor loro mateni lampu ben ra konangan nak mangan mau sak porsi. Dene tetep bebo ngancani ya mau nganggo piring mbek sendok glontangan. Paham nggih? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaiku wong melarat dilatih ngamal. Iki perlu dicatat santri-santri sing melarat-melarat. Lha iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi ojo jadab terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal, malah tidak punya apa-apa dia. Dunia ranto, akhiratnya ranto. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo, wong kurang ajar. Wong bojone hamil tua ditinggal. Balik aja gething jamaah tabligh nemen-nemen, bojo hamil tua ditinggal. Iku ya ana sanade, Nabi Ibrahim meninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane aku apa? Nak angger kiai nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم, ning daerah sing tan. Tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Akhirnya kayak apa, ditinggal mau ngoten, رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة napa من الناس. Wes, walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Muti, Palestina. Kembali ke Palestina, saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Jadi yang terkenal dan sejarah, ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno, ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ora ana banyu. Lah, melayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i بين الصفا napa والمروة. Pas melayu ngalor ngidul sampai tujuh kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa? Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah, sampai saiki dikenal Hijir Ismail. Bareng wis rada gede, Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Jadi pas hamil tua ditinggal, gede teko damai. Nah, dia lah nek aja gething teman-teman, ora hamil tua bojone ditinggal, ben ono. Asal niru Ibrahim lho, ora mergo wedi mbiayai. Akhirnya ketika Ismail rodok gede niku dijak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih, bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam, mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah, boten, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa وإسماعيل, diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatan Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran وإذ يرفع. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada, nggih. Ketika Ibrahim namung napa? يرفع, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah, tataan iki sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah mau ya ora iso, ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah, iku terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Lalu terus dibangun kan itu lho, Bang, no. Desain Ka'bah setinggi itu nak anggo tataan kan mboten sah. Mboten sah. Iku sing dikenang وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti sangka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek kau bangsa Arab artinya turunan Ibrahim ya terima sepupu. Mergo wong Yahudi, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah, ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad ku utang jasa mbek wong Yahudi, mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Talib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rohibu Bukhairah. Abu Talib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponaan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Talib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Ora ngandel nek iku anak. Lah kok ora nara anakku. Aku iku untuk informasi akurat kok kitab-kitab langit. Nak calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi ra mungkin kan anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Sing ngomong kenapa? Yo iki ponakanku ya, bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didelok wa baina katifaihi khatamun nubuwah. Ning gone sini bagian sini katifaihi cara bahasa Arab napa? Niki wonten khatamin nubuwah. Akhirnya ya sudah kamu pulang saja, Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi tesih umur 12. Ketika Nabi umur 22 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah ganteng-gantengnya. Ini dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Ben sampean ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Nggih, mulane dari pakar-pakar tarikh, salah besar kalau dikatakan awwalu man amana Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awwalu man amana ya Ibu Bukhairah, mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu ini jenenge Mesaro. Mesaro jeneng lanang gitu. Orang Arab Mesaro jeneng napa? Lanang. Ketika mlaku-mlaku ternyata roh alamat nubuah. Gini ku tuzilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Fajriul jabini lailiyud zawai. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi, Mekah. Piye ini perjalanan Muhammad? Wacane iku niku aneh. Ngomong kepanasan dekne dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak lungguh tenggene wit arah-arah napa jenenge iup-iupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah ora salah meneh calon nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utamane min waladi Ismail. Lah waladi Ismail Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama nabi terus ganteng. Dadi umpama elek keriting pesek ya wong ora ngandel. Mergo saking umate ra iso gaya, paham ya? Kula nu sering ditakoki, "Gus, apa pangeran diskriminatif?" Ora diskriminatif. Daripada di nabi elek sing tersinggung umatnya jutaan. Nak di nabi ganteng rak gagah. Misalnya ke di nabi elek pesek keriting, ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nak dadi pemimpin tetep sakake dadi pimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek keriting pesek, wah. Darani pembantu. Mulai dhisik apa itu punya sunnah begitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong soleh, mesti ora usah mim. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia kruiting elek ndek puasa, pintere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrup wae ora usah presiden. Iku sunat wong, ganteng Nabi Muhammad. Akhirnya tambah enul yakin nek iku nabi akhir zaman. Akhirnya dilamar mbek Khadijah. Niki rungokno tenan ben sambung sejarah. Dilamar dadi Khadijah kan nikah umur 25 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mamang. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi-dadi nabi. Sempat mamang Khadijah. Walhasil suatu saat niki ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat apa? Nabi ndredeg wedi nganti runtusan. Keluar keringat wedi. Sampai ngendikan Khadijah zamiluni zamiluni. Aku iki kemuli aku wedi. Tapi Khadijah malah suwon pon. Yaiku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Nah. Yaiku sing diarani malaikat koyok sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane hadan namus alladzi ja'a bihi. Musa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isu dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil. Dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "Yabna ammi, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah support. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kowe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah. Sayang aku wis tuwa. Pas kowe diusir sok ben aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora duwe masalah apa-apa. Awamukhrijiyahum. Masa jeng ben kula diusir? Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah, dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah, wong sing dimisi kaya kowe mesti diantara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini, yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulane ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al kafirun, tapi pakai istilah ya ahlal kitab. Makanya kalau di tafsir-tafsir, kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena orang Mekah wong jahiliyah yang goblok, ora roh dur, paham? Ora roh napa? Sehingga orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yasrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman sing jare wis ana. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, dites Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka ya, ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ma asbaha hadza ala ma unzila ala Musa napa? Ala Isa napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ngene iku bapake Ibnu Abbas. Alhasil wala-wale cerita, badhe peristiwa Ayami Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng pundi? Medina. Sing boyong ngene iku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usulnya boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini sing disebut teng tarikh-tarikh ketika pas malam mau hijrah, dalamnya Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngengken Sayyidina Ali tilem teng kamare nganggo bajune Nabi, Nabi keluar. Keluar di papak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraikid. Itu seorang musyrik yang lugu, cara sakniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Teng Gua Sur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara sakniki ngenteni masa reda niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma. Niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ebo-ebo macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Saking Gua Sur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraikid menuju napa Medina. Lah yang nggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi saka wong Yahudi Nas. Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok من ثنيات الوداع, wong-wong cah wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh mapak kok dhuwur gunung. طلع البدر napa? علينا. Dadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham ya, iki ketok nak sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Kita harus syukur. Mergo ketekanan, nah akhirnya wong Medina itu diundi, siapa yang paling berhak ditempati Nabi, rebutan nganti diundi. Mergo wis. Jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nak ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwahi Nabi. Lah, nek ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya Ruhin ning Gunung Kidul ngono iku. Bar dakwah pirang-pirang tahun lagi entuk bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten, mulai masuk Medina langsung disambut طلع البدر apa? علينا من ثنيات. Lalu tenggene tarik-tarik nu lucu. Caca putri kepengen roh, ndi to sing jadi nabi? Lha sing ketok iku Abu Bakar, ya ana sing di dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane Nabi bareng iku biasa. Sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata lagi, percaya tenan. Lho, nek iku pancen nabi tenan. Mulane sing rumangsa rapati ganteng ya aja pede nemen-nemen. Cukup dadi wong soleh, cukup dadi wong apa? Ora ora. Minimal gak elek. Ayo, misalnya Nabi terus untune gowang, keriting, pesek, ndek, wah, matekno wong tenan. Saking umate gak pede. Dia pemimpin orang kan? Orang kan.